Nyawane urung kumpul, tapi pahalan omah wis ngawe-ngawe alah jen. Ya kayak kia resiko dadi IRT. Alang kok disit tak ngumpul nak nyawa disit, guys. Lanjut buka gorden karo jendela. Mandan awan, guys, kerenan. Lah wong anaknya pada libur sekolah, guys. Dadine inyong tangi jam 5:30. Rika pada tangi jam pira, guys, nek anaknya libur. Lanjut inyong gugah anak lanang, guys. Lah ya kon sholat lah wong wis awan, guys. Lanjut inyong nyapu ruang tengah disit, guys. Ya longane disobrok-sobrok lah ya ben resik kabeh. Nek resik toli kepenak diambah, ora ngeres nang sikil yo, guys. Pojokane juga disapu-sapu, kandine juga dicanjang-canjang junjung. Aja dikira ke gabah ya, guys, ke isine gombalan sing ora kanggo, guys. Hehehehe. Lah ya kan nganggo serbet kan nimbang dibuang sembarangan. Lanjut nyapu kamar ngarep, guys, kamare anake lanang. Dela bae wis padang, guys, tapi ne berkabut, guys. Ya mulane manten-manten adem, guys, nek tangi turu. Lanjut ke ruang tamune juga tak sapu. Gue kan res-resik akeh banget, guys, jen padahal ya bandina tak sapu loh, guys. Lanjut ke turunannya juga disapu-sapu.